Ceritane ora nyawang sapa sira yen pancen lagi dicoba sugih padha salah obat ilang lospro kaya cerita uripe kang marna ludoyo langite mendung Sukaraja krasa suwung tambah langsa bojo ayu pamit lunga Tarasaya ambet janggane nyawang anak cilik ditinggal ibune sakno di arep baline bisa kumpul maneh kaya biyene nanging nasibe kang parno dinarisin saya beda ojo sing maune tresno bepencet wong selapura ning pangadilan sidang kaya saka banjur pembiatan kok panas membayu rek moyu ya kaya ngene iki lho Mas Heru wis saiki lakone uripku ditinggal Pak Ejak-ejak nasib akhirnya ya ngene pasukan isuk golek sore ora boyo mengapa tetep tak lakoni kanthi sabar Rena-rena ceritane orang nyawang sapa sira yen pancen lagi dicoba sugih padha salah betilang pospro kaya cerita uripe kang parti lodaya langite mendung Sukaraja krasa suwung tambah langsa bojo ayu pamit lunga Tarasaya abot sanggane nyawang anak cilik ditinggal ibune di arep baline bisa kumpul maneh kaya biyene nanging nasibe kang parati ginarisi saya beda ojo sing maune tresno kapencet wong selapura ning pengadilan